Statue, setelan cuek baru malu. Ada Mas An? Ya. Statue. Ada. Bisa Bunda. Sakit Mas. Matur suwun. Bisa. Ya. Pandang pertama. Pandang pertama lihat. Oh, kuwi to lagune? Langsung suka. Iya kan? Iya. Ora sing statue. Ya kuwi, Pak. Kula mboten mudhun. Gak kuwi. Gak. Iki Mas Bayu nyemoni. Apa lo kuwi asline lagu apa? Ah, kuwi ande lumut to, Pak? Kudu Apa? kuwi pujane sih. Loh, Tegese ande lumut kuwi duwe kekasih dadi pujane sih. Oh, aku dalang toprak. statue. Ora ngerti. Kula mboten mudhun. Iya. Kandhane Ayo. lumut kuwi kok ya. Steku. Iya. Tes tu. Yuk. Semuanya, kita teriakan kita goyangan barengan Iken Salindri. Kakalan. Barengan Sanggalana Nyambur Sari Kreasi. Ayo Bunda ikut goyang yuk. Tangan di atas semua yuk. Wow. Nona salting secu abis uang muka. Satu kamu senyum tiap hari sampai hari datang dalam mimpi. Karena manis Nona secu setelan cuek aduhai. Kalau tak suka jangan buang muka. Jangan cuek nanti malu. Big Boss. Tangan di atas Aduh adek ini abang yang rayu. Nanti model. Dek Niken. Gak apa-apa yuk. Mau ikut joget jare. Yo. Kita joget. Kita joget ya. Kita goyang yuk. Jangan buang muka, jangan
pinduk nih Mas Ayu Niken Salindri. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Pak Bayu terima kasih Siap, Mas, Mas iya. Kancil, Mas Makmur terima kasih. Mas Makmur piye to? Makmur. Semono Mosok jeneng Mbak Niken yen ana kurange aku sak kanca nggone